banyu bening neng epek-epek raine kluwing dik sikile tuku sabun neng Purwodadi iya tinggo adus wangi sekali matur nuwun masyarakat Sidodadi kula sak kanca sampun ditimbali bojoku lunga ning Singapura 3 tahun manukku nganggur ulu ketel rasempat nyukur manuk jengengek cepet nolakur alhamdulillah sehat walafiat pikantuk berkah donga saking panjenengan ugi sedaya masyarakat Sidodadi wis dikangeni warga masyarakat Sidodadi lho Cak sampean Cak aku pun ora kaping-kaping teng mriki pun kados keluarga ngono ya nggih tiyang niki nak bersih dusun. Nek mboten enten bintang tamune alo ora. Kurang afdol. Kurang afdol ngeten iki. Dadi tiap tahun mesti Sidodadi ini mengadakan wayang mesti wonten bintang tamune. Mula tepuk tangan kagem Sidodadi luar biasa. Luar biasa. Kelase dusun. Kelase dusun lho. Lah nggih enten bintang tamune dalange panjenengan. Piyuh. Wajan niki luar biasa. Biyen kula mboten enten lho, Pak. Ora tau nang ngene iki. Dusun elektron mawon niku sone mboten ngangge son. Dadi dibisiki ngoten lho. Ngoten niku. Gene dhewe alah kerjane milik. Jenengan sehat nggih, Pak nggih? Alhamdulillah sehat Cak Komet. Alhamdulillah. Sampeyan sehat ya? Sehat. Ados saka Bojonegoro. Bojonegoro saking mriki. Alhamdulillah nggih sehat. Kula kali Mas Komet kala wau mriki nggih sami. Mang budal saka omah jam pira Cak Komet? Kula asal wetawis 11:30 wong kula kalih mampir-mampir. Oh karo mampir-mampir. Nggih lah ngendangi pabrik ingkang wonten Nganjuk. Ambruk mrika, pabrike ambruk. Kuwi nyapa to Yan? Oh iso. Lah kudune sing takon iki kan ya aku nek sampeyan. Sire sapa? Apa nek sing kudu? Ning kene iki bebas. Aku suwi ra omong kok. Lho ora omong gak kancane terus Pak D. Kok Pakde piye to? Mangkel aku. Apa kok? Lah kudune aku sing takon iki. Ditanggap kok mangkel. Ya tak ngomong, iso ngomong to. Iso kadung nggo cangkem. Oh, modele kok kaya kendi. Kok kaya kendi? Ya omong-omong. Lah nggih. Anu sugeng dalu Pak Didik. Dangu mboten panggih. Kala wingi pun setahun nggih mboten panggih kalih kula. Ki mang jarene tekan Blitar sik to Mas. Nggih teng Blitar, nah nggih tenggene Percelak nggih. Delok-delok lak nggih ngetok terus mriki. Iya, jenenge kanca. Nggih suronan teng mriku. Kanca seni seperjuangan kados mekaten. Jenenge Nyeng Puyung. Aku jane diundang ning ora. Aku iso gregeten aku. Piye to karepmu Wong piye? iso main kekerasane nyapa to? Piye Mbok to yo Cak? sing adil to jenengan iku. Nek gregeten tak kandakno Sri lho. Sri sementara ki rong enek sing nganggo. Nanti mau bolak-balik tawa kacang ya aku. Kowe ora ngerti kacange Sri gedhi. Biasane nggawa jadah kok kacang ya ngono. Lah ancane jadahe jere sik mlenyek ngono kok. Kuwi lujeng dalu Pak Didik. Wilujeng dalu Cak ya. Walah sangsaya bagus, sangsaya ganteng ora kaprasan. Bener. Heeh, ditanggap kok. Tanggap kok wis mesti ngono kuwi. Kaya Iki nyapa to? Kowe iki nyapa? Wong jenenge awake dhewe ketemu kanca suwe. Saora-orane kan yo menjunjung lah. Kok iso kuat. yo rajane. Dangu mboten panggih Pak Didik. Alhamdulillah dalu punika saged sowan teng Sidodadi. Iya. Jenengan pun ping pinten teng mriki? Wis sembuh ora kena diitung. Ora kena diitung wisan. Ya akeh kowe tok lho rek. Kowe ping pira? Aku ping 3 ki. Jenengan Wis ora kena diitung, Ora mbuh ketok. nganti lali. kanca-kanca ki ya Yo, ora kena diitung. Ayo mesti rombongan kok. Lho, aku kok lagi pisan. Aku kok lagi pisan iki? Lah wong ya ora padha ra ngerti sapa ta kae nengguri kono wis dirasani kok. Rasane piye? Gandengane Komet sing anyar kok ireng ngono. Niku dereng niku mboten ireng nek rati klawu aku. Ireng-irenge sepur, Met. Iya. Akeh sing ngenteni ngono lho. Iya ya kadang ngidoni barang kok. Apa enek sepur kok ngidoni. Mila sampean matur nuwun pertama kanggo sapa? Ayo. Pertama aku matur nuwun kanggo ketua panitia kala wau Mbak Ani nggih. Mbak. Lho, Mbak. Iya catatanku mau ngono e. Udu. Mbak Ani Setyorini. Kala wau pun manggi teng wingking matur nuwun Mbak Ani. Nggih. Niki lho sing ngangge jaket lorek-lorek niki lho. Endi to?
Ngawur rek. Kene kono kok modot. Sing pundi ta, Bang? Ora kuwi kok iso. Dudu kuwi. Masa benten? Benten kok ya. Matur nuwun karo Ketua ketua panitia Mbak Ani. Iya. Kuwi sing kaping pisan. Nomor loro matur nuwun kalian warga masyarakat Sidodadi. Bengi iki awake dhewe ditimbali mriki. Nek ora sida tanggapan bengi iki awake dhewe nyonyor, Met. Sesuk nyemayani Mekar, bar ki BRI nyonyor tenan. Ditangkap wong kok malah sombong utang ki lho. Lho, wong utang. Wong penonton termasuk langsung karo ning YouTube kuwi mesti ngertine sapa dagelane Komet CS enek Cak Yono kuwi mesti walah kalau mesti jan uripe po enak lho ngono. Dadi aja mok malah mok done Jenenge wong diutangi iki diandel wong. Kuwi yo bangga ngono lho. Aku iki sedekahku kan saking akeh to, Met. Kowe ora ngerti sedekah sampai utang-utang lho nyapa. Lho, lah kuwi pegawai bank ning nggonanku kan pisan kei dhuwit 20 yuta. Kuwi tiap wulan Pak Didik. Bendina tiap wulan kuwi lho tak kei dhuwit terus kuwi. Kuwi ora kei dhuwit kuwi hasok, Blok. Wong pancen wayahe Ngono kok bayar kok. Sedekah. Matur nuwun yang ketiga. Sing ketiga matur nuwun kalian Pak Kasun. Cinta. Pak kami tua. Ya, lah ya Asmane? sapa? Pak sopo ki mangka ya lali to kami tua niki mau ning Pak Rizky. Pak Rizky. Sing gedhe dhuwur kaya aku lho. Loh. Oh, kono ndek iki. Pak Rizky sing nganggo klambi putih mau to, Mas. Iya, iya. Gedhe dhuwur baguse kaya ngono. Lah kok kaya kowe? Lho, lek gak percaya piye to? Ya tetep kaya aku. Kowe ndek beli. Tak tampuk lambi. Ndek beli. Ya, matur nuwun yang keempat. Lho, kok akeh men to, Met? Ya kudu no. Matur nuwun yang keempat. Wis gak enek, wis wedok. Pak Didik. Lah nyapa Pak Didik biri? Lho, lah sing ngejak awake dhewe sapa? Oh iya. Pak Didik matur nuwun. Pun anu ditimbali mriki kalian aku sing ngejak kowe, Met. Masa Ya ora apa-apa. Engko mbok Wong salah rombongan kok. Matur nuwun yang kelima. akeh men to jan iki. Ya kudu akeh matur Sing nuwun kita. kelima cara mana sapa? Ya karo sing golek debok. Iki soalnya nak wayangan Wayangan kene kene deboke. deboke. Tapi dicepno glugu ya atas tok ya ra. Jenenge wong matur nuwun ki ya saurarane kami tuwa, pamung desa, Tapi panitia. kuwi Pak Didik umum, pantes. umum. Ini kadang-kadang awake dhewe lali sing golek debok. Ngono. Lah pentinge debok ki lho apa? Ya penting ta, Bos. Lah salah-salah karo dalange penting debok kok. Lho, kowe nek ngenyek Pak Didik. Lho ora ngenyek. Lah pentinge debok ki apa? Lho saiki ngene lho, awake dhewe kudu eling nyun sewu Pak Didik. Ah. 2026. Iya ta? Iya. Kuwi soalnya wis mulai bahaya. Akeh wayang tanpa dalang. Alah, mbok ya ora percaya nggih Pak Didik nggih. Wong daan wayang kok tanpa dalang. Lho, piye? Jenengan percaya, Mas? Ya Percaya mboten? Cek muweneng wis ingon purung to jane. ya wis kabeh to kok ya. Iki lho lagi. Kanca-kanca percaya, wayang tanpa dalang percaya, Pak? Ya percaya. Ki do nang ndi ki, Mang? Ijek ning kono kuwi lho. Lho, kok semeneng ae ngono lho maksudku. Lah kowe ku tak omong. Ora enek met jenenge wayang ki mesti enek dalange. Urung karuan. Lho, kok urung karuan lho. Lah bakul wayang kae. Kowe temen bakul wayang nggawa sak dalange ngene. Kan ya ora. Hati-hati kuwi monggo. Kowe ya elek Pak Domo. Dodol wayang terus Pak Didi ngarepe lho. Ho. Elek wayang ngono. Ora elek. Kuwi jenenge bakul ora acara wayangan kok. Bengi iki sewanteng Sidodadi wis alhamdulillah nyatane guyub rukun masyarakat Sidodadi Ngono lho. diparingi seger waras alhamdulillah Pak nggih. Nggih ning kali ngumbah sukun warga Sidodadi guyub rukun amin Allahumma. Ape parian to kok teko kali. Ning kali ngumbah bayem. Wong sak Sidodadi ayem tentrem amin Allahumma. Kuwi iso ndonga kaya ngono kuwi. Kok aku ndonga ya langsung kok. Lho, Mugi-mugi panjang umur nggih Pak Bu nggih. Nah, mugi-mugi sedaya dados tiyang sugih Allahumma. Wis ngono wong amine oleh ya padha lho. wong ndongakno kaya Ora enek dongamu kok ndonga kok nganggo parian ki malah ruwet. kok
ruwet piye to? Kuwi ngwahi adat. Nek ndonga-ndonga parikan-parikan. Jenenge awake dhewe iki wong seni nggih Pak Didik nggih. Heeh. Pak Didik mau ya padha ndongakno ya nganggo parikan Lah ngono iki kuwi. kudu sing salah kudu dilurusno. Lho, salahe apa? Nek ndonga-ndonga parikan-parikan, soalnya beda nggone. Umpama kok nganggo ndonga kok nganggo parikan, salat maghrib iso dadi subuh. Lho. Iso sampai subuh ra barbar. Lah kok sarabar ki? Lah nganggo parikan no. Contone Budal sekolah tuku es krim bismillahirrahmanirrahim. Iya ta? Tuku-tuku karo nanas kul a'udzu birabbinas. wis, alah. Mbok langsung wong amine ya padha ndongakno kok nganggo dolanan. Ndongakno ki ya sing apik-apik ndongakno muga-muga sugih kuwi ya ora umum. Didongakno muga-muga seger waras. Waras tok ra sugih Lho, acarane bengi kan sedekah bumi to, Met. Iya sing ngomong iki elektron sapa to kok. Jak omong kok angel to rumah aku. Angel aja kancani. Maksudnya sedekah bumi sak ora-orane masyarakat kene iki didongakno muga-muga hasil bumine iki lho. Hasil bumine iki lho. Ben piye? Ya upamane Iya. sing tani muga-muga panenane tambah kathah amin Allahumma. Sing pedagang muga-muga laris dagangane. Sing pejabat mugi-mugi naik pangkat amin Allahumma. Lho ngono kuwi jenenge donga sing apik ndongakno kok musuh. Iya nek go acara desa ngeten iki pun umum dongane penak. Acara ulang tahun ya jelas semoga panjang umur. Iya. Pernikahan sama waya sakinah mawaddah Warohmah. warahmah. Sing wangeli sampean rong tau ditanggap rumah sakit. Kuwi dongane piye? Dongane Mugi-mugi rame berarti ki dongane wong lara kabeh. Kuwi nek ditanggap rumah sakit bingung lho kowe. kok iso menghibur masyarakat mriki. Betul. Monggo kalau wau nggih sampun diaturke kanca-kanca sinden wis sak ret rono nom-nom kabeh Met. Iya, Mas. Mulane bengi iki ben seneng masyarakat Sidodadi ben dereng ngantuk ta Bu? Oh dereng ki ngenteni dapurmu kuwi kaya. Lho. Iki nak nanggap setahun yang lalu lho. Hmm, Oh, ngono nek gak Pak Didik ero aku wis gak puas. masa menghibur masyarakat kene nyanyi. Nyanyi. Nyanyi tapi sing aja model saiki Met aku gak seneng Met. Sing nganggo kopi-kopi Mas Pra. Oh, aduh aku kopi ngase ae neh. Kowe jeling piye kuwi? Gak. Lah ya mulane sing lagu-lagu kawak, Iya. sing gending-gending dolanan ngono kuwi. Dolanan apa iki? Dolanan telek. Enek wong madang ojo. Kowe jeling apa ora? Jeling apa ora? Iso menenge telak to. Alah modele lak yahene kok wis lawuh kuwi ngene. Lah iya kok ya pas ingon to Ndik. Atul jaen. Aduh. Lambemu lho dipasne. Semangat jare kon seneng masyarakat. Semangat tapi larasne iki padakne. Iya. Atul jae. Nah, Tul. Lah sakmono. tul. Kurang dhuwur Met. Iya. Atul. Keduwuran. Iki wis seneng ya wis kuwi ae. Lho. Padakne tul jae nak. Anu kowe dhewe lho nyanyi aku timbang keliru mbok salahne neh. Ayo bareng-bareng ben ketok kompak, mengko Iya, bareng-bareng karo sindene Oh, ngene. nyanyi kawak. Anu nggih, nyambut niki sindene nggih Pak nggih. Oke sing ndi mobile? Asal nggih. Heeh. Lah nek aku ya ora kaya kono to. Sing ndi? Kale sing Sing pinggir dhewe kono. pikir dhewe Joko Kates iki lho. Suka kates untumu. Kates. Perkara aja nyepele ngono ki aku gak seneng aku. Lho, Kates siji nek nunggone Sak ngates. meniki red ki pepundene sinden ki yo. Lho, Lah iya kok ya ngeyel kok. sing ngayal iki kono kuwi. Kuwi Atul. pesindene tuntun-tuntunan Cahyono Suwantoro, Lah. pesinden petingane Kediri kuwi. Niki nek mboten enten iki cacah ki gek nek sing dituntun. Ya ampun. Ki apa kaya wedhus yang dituntun. Atul Lah jak. negane mbode gayime ra iso wayangan, Mas. Betul. Tenan. Kale Bu iya meniku. Iya, lah sing usung-usung debok ki sapa digawe Lah. gambar. Lah kuwi. Ya ampun. Kok cek roso to. Isih ya khusus tebak tok. Atul jak roso. Tul enak, tul enak. Jak omong ae kok. Atul jae enak jae jatul jae di. Kuntul ndoke banyak ndoke bajul kari siji. Tul jae enak jae jatul jae ji. Kuntul ndoke banyak ndoke bajul kari siji.
engko gentenan, Iya. aku parian terus kowe ya parian. Nek Kiwa upama bar tengen kiwa. Oh, iya. Kiwa tengen, oke? Oke. Nah, Betul. ya. Abang-abang gendera London. Ngetan sithik kuburan mayit. Klambi abang nggo tandha mata. Wedak pupur ku golek duit. Gending kok bar tengen kiwa. Jae nak jae catul jae ci kuntul jare banyak ndoke bajul jar Atul jae nak jae catul jae ci kuntul ndoke banyak ndoke bajul kari siji. Ayo aku nang tengen bar tengen kiwa. kiwa aku nang Kowe rek malah ning tengen Om. tengen iki Kiwa. berarti kowe Dadi yo wayahe kiwa. yo Oh, halah. yo Tuku sabun ning Purwodadi. iya Tinggo adus wangi sekali. Matur nuwun masyarakat Sidodadi. Kula sak kanca sampun ditimbali. Atul jae nak jae catul jae ji. Kuntul dongi banyak dongi bajul kari siji tul jae nak jae catul jae di. Kuntul doke banyak doke bajul kari siji. Kantenan bar kiwa tengen aku nang nang kiwa. tengen yo Marian Jiro lu semangat ayo seneng Ngolah ngaleh lho aku mang rumah saku ya ning kiwa to Met kok dah malah ning kowe ya dhewe iki lho seksine sakmene mbiyane ha iki aku nang kiwa bar kiwa terus tengen. tengen Yen wis wangi Hei! terus ikatan aja lali pasta gigi etan kirakatan mugi sedaya sami kasembatan tul jae nak jae catul jae ci kuntul dari banyak ndoke bajul kari siji tul jae nak jae catul jae ci kuntul dari banyak ndoke bajul kari siji ho Kok tekan kono barang lho iki ge lapo. nyapa tekan kono bagianmu iki kono lho bar bar lho ora kiwa bar tengen bar tengen kiwa aku nang kowe ning tengen ayo sing kiwa wis tak puwepetno rono lho Kurang mepet awakmu kurang mepet kowe mang. Magrib aja ning sawah pitik-pitik aja dikurungi dadi wong urip nek ra bareng susah mumpung jek cilik ayo padha ngaji jatul kari siji betul jae nak wah jae ji aku seneng kene ya untul ndoke banyak ndoke bajul kari siji ayo moh bar kiwa sapa tengen lah ya aku nang kiwa lah sing tengen aku yo Apik apik ae kowe kancane mumet engko tenanan lho ki gentenan lho yo tengen kok kiwa tonyo misanku magrib Adik aja ning sawah lampu endang sumetana dadi wong urip aja susah limang wektu ayo lakonono tul jae jatuh jae di kuntel doke banyak bajul kari siji
jahe nak jahe jatul jahe ji kuntul ndone banyak. Selesai. Kiwa genten kiwa. Lah sing ning kiwa sapa? Lho, sing ning kiwa kowe rek. Lah ya aku. Lah iya. Gentenan. Wis wakeh kok, Mas. Kok wis akeh piye to? Ya siji nek ya. Lho, ya saisamu to. Siji yo kenek, 5 kenek. Apa ya? Banyu bening neng epek-epek raine kluwing dik sikile wis Ate mau ngono tok. lha aku ngomong Iki to kata-katamu mang lho. banyu bening dik neng epek-epek raine kluwing sikile mlethek wih Wedang medun. Diremet wong wedok itu. alah ra wedi. Wong saiki ya umum kok. Wong wedok-wedok iki sing lanang ora mikir sing lanang golek duit rino dienggo wengi-wengi, dienggo rino ndas, dienggo sikil-sikil, dienggo mlaku. Lho, wis piye to tok? Ndas dienggo sikil-sikil dienggo mlaku ya bener kuwi. Lah iya, ya Lah bener. kok ndase dienggo sikil? Lah iya lho, ibaratnya ngono iki golekno sapa? Golekno bojo. Jane kulitine rada ireng tapi ben ketok wayune kene skincare. Lho, Enek krim siang, Oh iya iya. kring malam. Walah lambemu muni krim biasa. Kene ya ketok putih ngono. Metu bengi met nganggo jilbab terus nganggo gamis. Iya, dan kene putih, Heeh. kentole wireng. Modelnya kaya wong kena nalpot. Wong mbok apa eneke ya ngono. Oh, kok nek apa eneke wong wedok mbok tinggal kuwi biasane alasane wong lanang iki ngono. Ya ora apa-apa to, kuwi jenenge kan menyempatkan untuk yang lain. Lagu-lagu kaya kono mau ya nek dienggo ngibur kuwi ya penak. Penak. Lagu wakeh kuwi ning apa sing tembang-tembang kawak kuwi iso nggih Pak. Nggih Pak Didi nggih. Piye? Contone Contone. gara-gara bojoku lunga kuwi ya enek. Kuwi enek. Kuwi iso we? Gak. Lho, Sing ditayan. Sing di. Sing di ta, ya? Wong kuwi ra cetha kok. Sing di. Lho ngono kok nesu iki lho. wong dijak nyanyi kok angel. Gara Larase, ayo aku emoh lho nek nyanyi karo aku kok gak padha karo Laras utawa nada no aku emoh. lah kono mbek kono nek nutuk beda iki mesti bingung. Sing Yo. tak nut ki sapa jane? Berarti padha kreatife ngono lho. Wis aku nganggo set ae. Kara. Gara-gara bojoku lunga. Ati iki dadi nelongso. Pas no kok. Iki lho ben ya Allah ban nembe dahar ngantek. Pun jenengan dahar mawon. Pun. Mbak Narti sik penak-penak nyidok. Pun engko. Ngantek payeke ditinggal. Wong payak mboten dicokot nggih namung dimut. Lho lho. Eh, Ih, cek komplit ya pandane. Mbak Narti ki metik ngen Musan. Lho kok metik kaya mantep. Tanpa gigi. Lho lho. langsung gas. Lah kuwi fan bele kaya apa to? Gara-gara bojoku lunga. Ati iki dadi nelongso. Turu ijen tanpa kanca. Saben bengi nandang rasa. Bojoku lunga menyang Hongkong. 3 taun omahku gedhong, mobil mewah masa gedhong, Tegal sawah 3 enggon. Kuwi diganti saire ben kabeh iso menikmati. Upamane ndek mau ning Hongkong kuwi ong-ong kabeh. Oh iya. Iya no. Upamane bojomu ki wis ora ning Hongkong, bojomu ning Malaysia ngono iso. Ayo wis ben. Awake dhewe kare ndongakne muga-muga anggene dos pangumpet jiwa menika saged pikantuk hasil nang kono ya Langsung kita panggil ada sinden berikutnya. Aku gregetan aku. Lho lah iya. Lah nek bar ko Hongkong terus Karepmu mang piye to, Mas? kontrak Karepmu piye? entek nang Malaysia ya mbok ben. Wong pancen ya kerja. Ganti liri emang. Iya monggo ganti. Mang ning Hongkong ong-ong kabeh. Ha yo pancen kontrake sik nang kono.
piye to kowe? Upamane tak kei contoh ya. Ya. Bojoku lunga ning Malaysia. Terus 3 tahun aku kaya raya. Oh, Punya tanah di mana-mana. Mobil mewah merek Innova. sik. Kuwi nak. Oh, ngerti aku. Iya. Maksudnya Malaysia kabeh. Iya, Tapi lek Malaysia umpamane bojoku lunga menyang Inggris. 3 tahun utangku baris. Lah kok malah Utang obaris. Aku gregeten abi. kok malah ngono. 3 tahun omahku baris. Mobil mewah kinyis. Iya, masuk. Tegal sawah 5 iris. Penting isi kabeh. Pokoke es kabeh. Cilik Purwokanti ki nek eng a. Wis sawah apa gethuk? Sakne sak temoke. Oh iya. Jenenge spontanitas kok. Iya. Kowe upama genten kowe. Ya. Ur. Apa kuwi? Lho, bojoku lunga ning Singapura. 3 tahun manukku nganggur. Kowe nyapa? Woi, Gah aku. apa? Jorak. Lah pancen ditinggal. Kowe iki apa to? Lah kuwi tek 3 tahun manuk ya. Met, sing penting ur. Iki live streaming lho, Met. Ya wis ngerti. Lah kok malah manukku menganggur. Kowe iki apa? Manukmu lho gak mbok gecek. Lho. Kowe iki ngene lho, kowe ora ngerti sejarah, weh. Cara ya apa? Bojoku kuwi saurunge budal nang Singapura. Iya. Kuwi kan ninggali murai to. Murai, kok muraimu ngono. Lah iya, murai. Iya. Kuwi openana Mas, ngono. Lah kono aku ki lali aku disibuk Lah, tanggapan. uduk paling. Mbok wani apa lho manuk murai? Dak paling. Rey ora. Gak aku ramu inu ngono sing guri dhewe. Bojoku lunga ning Singapura. 3 tahun manukku nganggur. Ulu ketel ra sempat nyukur. Manuk jengengek cepet no lagur. Kan murai kan ekor panjang ya. Alah, murai apa? Ya, awalnya klesek sini ya enak. Murai kan sing ekor panjang larang. Oke, nek 3 tahun manukku nganggur oke, iki Ya. murai. Hmm. Lah kok ulu ketel ra kok bernyukur kuwi lho. Ulune ketel. Murai kuwi posisi ora kopen to Mas. Dadi ulune Oh, murai iki cilik kuwi ta? cilik. Tapi ulune Ulune ketel ngono lho. Adek kaya Manuk njuwengengek cepetno lagur ngono. Tes. Yuk kita sambut. Alah. Kok kita sambut sapa? Iki lho. Ngene lho, sekali-kali biasane Sadaharan saking panitia. Heeh. Niku wonten pecel tumpang. Sampeyan seneng? Jane yo Seneng, ya? Gung tahu aku. Keng tahu? Gung tahu. Ning guri kana engko. Endi? Engko di anu pecel tumpang tumpange gentol. Gak doyan aku, Bro. Mama. Mah, aku anu sambel terasi mawon. Kok ngono kok pesen. Lah kowe seneng nek kancane trung letaki pentol iki. Yo bersama. Met. Yo MC ini sing apik nek biasane ya. Hah? Kuwi sinden mesti sing dipilih sing kok kene rono. Iki sekali-kali mbok kokono rene. Kowe iki lho kok ora pengertian Ben belas. ben karo Guyon mangan. ya guyon ning ya rada nganggo tata terap sila ubasita ngono Nggih, aja Mas. ngawur wae. Nggih, pangapunten, Iki ngono tiyang sepuh lho Mas Yan. Nggih. Dadi awakmu ora kok semiyo-miyo peh kene sepuh ketre dienggo guyon Iya. tau dienggo kene nganggo sepeda kok. Ngomong kok ra duwe titik. Timbali sebelah kene. Oke. Mau enek sing ngrasani. Iya. Oh sing MC suarane gedhe kayak komet iku kuwi to. Ya ndase kaya kendi. Kowe karo aku Wong ini manis guri, Mat. aku kok ya. Ayo. Baik saudaraku semuanya. Salam sayang tak akan hilang. Salam rindu tak akan layu. Spesial malam hari ini hadir sederetan artis kondangnya Jawa Timur Indonesia. Uangnya mesti ngrungokne kok tujuan ya ta? Guyumu lho kakean. Lho, pancen MC dangdut ya kaya ngono. Ya umum MC dangdut iki guyu tapi ya ora akeh ngono kuwi to, Met. Iya, Kok Pak. guyang iki malah kok gendeng to iki. Sing biasa ngono lho guyune. Ya. Saithik ae. Baik saudaraku semuanya.
panggilkan salah satu artis yang sangat istimewa. Ada siapa dia? Hah! Tak iwangi ngabab. Kowe malah ngababi panjak iki to. Silakan Siti. Ya sedengan aja sithik nemen. Oh, baik, kita panggilkan salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia. Ada si cantik bersama Cahyo Nuswantoronya Indonesia toh. Siapa dia? Spesial untuk Sido tadi tentunya. Dua tak. Kok dua tak piye? Kowe iki malah medeni kancane. Sinten Pak? Sing iki sing kepareng jumeneng sinten riyen? 1 apa 2? Kalih no. Kalih dong. Nggih. 2 Ki. Indah. Mbak Indah. Heeh. Ki. Kowe iki ken iki latahe ra kaprak kaya. Setrume kok rono. Mbuh, Sing siji seliramu sing ndi Cayon? aku ya kene to, Pak, kaya biasane. Wih, Aku Susi. latah gerak pek ngono langsung. Meneng. Oke, Indah karo Susi. Pekmu ya. Ada Indah dan juga Sose Cahyo Nuswantoro. Seperti Mas. Yo. Selamat malam. Selamat malam, good night Cak Komeng. Putri cantiknya Gimana Indonesia. kabarnya? Alhamdulillah masih dalam keadaan iman. Baik ya, aku sudah lama tidak bertemu. Sementara ini kangen banget sama kamu. Alah bakul gethuk omongane kok. Wih, Yo dipadakne. Lah nek wong Dek Sido dadi yo dipadakne kono piye kan yo mesra. Lah nek iki wong iki lencir dhuwur kaya iki lho. Lah Apik iya. ngomong ngono ki pantes kaya bule. Kaya aku ya, Yang. Ya jelas to, Dik. Enggak usah. Oh, alah. Apa Makane to ngadeko aja dodok ae. Dodok ae. Kamu kok dibilang dodok? tenang aja. Sudah berdiri belum, sayang? Delok ta? Delengen iki. Buke lho ngrasani. Nyapa? Sing Mas Yon ki ya apik pasangan Mbak Indah ngono ya. Iya, iya. Di sawang kok kadoan ngono kaya nganten anyar. Iya. Pantes. Sing komet mbek Susi kaya tikus. Nyapa resepsi Ya, ya ya dhewe. Oh, udah tikus lho, Mas. Dadi mlaku delok mlaku jam mlaku. Mlaku yo Jam pantes. mlaku, Mbak. Jajan. Sampean sing digandeng kuwi jenenge sampean gandeng kono. Lah terus? Kene sing gandeng sampean. Oh, iya, iya. Ah, ngono. Ayo terus sampean sing takok. Mbak e ajeng disuntikno te pundi? Iki Ajeng suntik. ora nek mesrane. Lah, Wih. gandeng ki yo sing Oh, lek gandeng ki piye to, Mas? Oh gandeng ki yo nggawa. ngene lho. Ana rega ana rupa kok. Sing tak diwarai sih. Oh digandeng kaya Mbah Nang ngono. Diwarai. Gandeng ki mbok sing romantis lho. Paling gak ki tanganku cekel lho. Piye to, Yang? Genku rogon. Maksudnya tangan lho, Tangan lah. tangan. Rasa cemburu. Ono ta los kok. Masa ki wis los? Los dol. Lho, mbok ya dioleni neh. Lu. Oh, poki. Oke, sayang. Enggak usah menirukan cara kemes ini ya. Ndak sayang. Ndak level sayang. Enggak level. Kita kan orang kaya ya sayang. Orang kaya, pendapatan tiap hari kan 1 miliar kita ya. 1 miliar anakmu TK mau sangone 3.000 kok. Koyoke ra mungkin to. 3.000 kan nyusukne 2.000. Cah medine. Berkhayal. Sedino sak miliar ra mungkin lho, Yang. Loh, itu ibaratnya. Tombasku lo imitasi. Kok mau Enggak apa-apa imitasi malah enggak gampang luntur ya. Nanti tak ganti karet aja ini. Karet aja. Nanti kita kalau sudah nikah kita bulan madu ke pantai ya, Dik ya. Iya sayang. Sayang, nanti lek kelebon pasir gimana? Kebun pasir. Sing wedok kan Apa? Rekreasi sampai kebun pasir ini Kak. Enggak apa-apa. Nanti kalau kebun pasir Kowe ra gawe tak apa-apa, sebul. Tak sebul. Dek ra gawe apa-apa. Loh. Apa bayanganku ki terus belas. Orang nganggo popo terus aduh pasir. Yo, bet, yo, bet. Orang Bayanganku. kaya. Alah orang kaya Eh. telepon pasir. Aku
bayangan pasir yo ben iki gegek dhewe kak. Lah Kak, serak-serak. Yo ben to engko apa ora tak resiki dhewe. Wes, Enggak sayang. apa-apa klebon pasir enggak apa-apa ya. Aku nggak mau ke pantai sayang. Lah, emangnya- Nanti dicokot cuyuh. Lho aku nak pasir tok lah nak kepitinge kitut. Nanti Orang satu-satu. Terus kayak pasangan dari bentuk bodinya. Apa? Ini menunjukkan kalau seneng olahraga, rajin merawat badannya. Nanti kita fitness ya sayang. Fitness? Nggak apa-apa. Oh, dia biar jalan-jalan nggak apa-apa. Kita fitness Fitness? biar sehat ya Apa fit sayangku ya. atine ngenes. Nggak. Nih, iki bojoku tiap hari kan senam ya, Dek ya. Iya sayang. Senam and one and two and three. Makanya itu lencir tapi wow, bodinya. Kene sampean pasangan seneng olahraga. Ya. Ayo ditakoni. Apa? Ngerti? Iki olahraga apa? Nah. Yalah ya Apa sih? poli. Goblok. Goblok. Bulu tangkis. Salah. Bulu tangkis kok ngono. Poli. Salah. Bulu setangkis. Ah, bulumu dewe. Salah. Lah apa? Tinju. Tinju kok ngene to. Terserah no karek Oh, petinjune. ngene, oh, ser ngene, nyapa ya sak sire tinjune to. Terserah. Yang kayak keluarga gendeng yang Gendeng. aja Tak aja diruwone. tak bedhekane. Gendeng sing penting oleh PK. Kowe apal olahraga? Apa? Apa mau olahraga terus ngowe? Sepak bol. Alah kleru. Sepak bolmu. Bolmu dhewe. Sepak bola. Sepak bolmu. Sepak bola. Kleru. Bal-balan. Alah kleru. Kleb-kleban keliru. Kleru. Sepak bola. Alah kleru. Olahraga kelebon pasir. Iki apa? Ya ngono neh. Aku mbayangno ayo. Lebon pasir. Lho. Salah. Ngene terus. Lah yo kuwi sepak bola ya. Kleru ya, Dek. Tolong jelaskan saya. kleru. Jelaskan. Nek ngene iki ya, Dek. Nek Ya. ngene iki tinju. Tinju sayang. Tinju Kok ngene. enggak sih? Tinju ki karo tangan ngene lho ya. Kok kena tenan. Malah tenanan. Lho, tinju yo karek wonge to wong tinju ngene terus. Ya, Pelanggan. Ya bener Nek kartu masuk akal. merah memang Masuk akal pelanggaran. bojoku iki. Iki. Apa ora usah disiyo-siyo. Olahraga apa? lho, ndi? Macul. Raro. Kowe masuk kene yo raro. Apa enek? Anu, Mas Yop, Pak Didik. Ngeten iki olahraga napa? Anu jenenge tarik tambang. Aduh, salah. Malah adon neh to. Celek. Macul. Salah. Kuwi Roh sing- aku Napa? tinju. Tinju kok. Tinju kok ngene mbok sing masuk akal. Yo ben to karek sing tinju to. Kok tarik arep lucu. Lho. Loh. Biliat. Lihat. Salah. Anu, tinju. Napa, Pak? Apa? Salah. Salah. Lah apa? Eh? Lah apa nek ngene? Sekak catur. Lagi mau kan mejane rung tepak. Pene yang pene. Wong edan. Ora sabu. Jane wong gendeng aja ora sampe anu Dik. Iso wong gendeng. Nyanyi, ya rayu. Oh, karena aku tau bojo-bojoku tak rayu aku gak tau ndi bojo ngrayu ora tau. Langsung nikah meteng. Dek langsung anu. Ora romantis Lah, aku yang ingin belas, ya. dirayu. Woi. Kita yang romantis ya Woi. sayang ya. Apa? Kamu bisa nggak gini? Tangannya ya ampun. Kaya TV, Dik. Lah yo. Hitam putih lho. Kaya telek cecah ya ya. Kaya TV hitam putih. Lah nek aku kan yo, lho aku kok ya padha. Oh padha ireng. Padha irenge. Dalam sayang. Sesuk nek tanggapan aja nganggo tangan iki. Lho. Enggak apa-apa sayang. Sing Besok siji tak nih. belikan skincare biar putih, biar Ini loh, bersih. pengertian. Ya sayangku ya. Sampeyan sesuk ya tak tukokne yo ya. Aku mbok tukokno. Sampeyan sesuk tak tukokne uli. Kok uli to itu lama mbok soklin padha ya ngono. Digubek. Ya aja to karo bojo. Besok kita ke salon pedicure manicure ya sayang. Kita nyanyi Dik ya. Hah? Kita nyanyi sambil jalan-jalan oke? Ayo, kemana saya? Kita ke sana. Ke sana kemana? Sana nanti terus ngambil itu Notok pepaya. duk, notok duk. Terus kita ke WC. Terus ngapain lo sayang? Wong mentoke ya kono ya tidak takon Wong kok kan di. nesu. Sampeyan kok amben nesu ya. Ayo ndelok pasangan idiot. Ayo. Idiot ya, silakan Iya. jalan. Ideal. Ayo. Tolong nadanya Mas, minor. Ki udut ae to. Wong ayu
tresnamu kinarya tombo. Adik, kamu tahu nggak itu yang bulat bersinar apa? Nggak Telek. tahu. Melok keluarga dia. Itu ada rembulan. Nggak ada sayang. Nggak ada itu loh. Mendung ngono kok ya. Mendung Ya, tanpa udan. Mulane aku seneng karo buyem iki. Ini musim bediding. Susah jroning batinku. Wong Bagus. antep no rasa tresnaku. Banteng Dik. Tresnaku tulus jroning kabu. Kepo iso kaya ngono. Romantis kok mesra. Duh. Langsung zaman muda nih langsung digas ndanga. Digas pol danga-danga. Manukku siap tembak. Ya ngono. Ya apa? Ya apa? Iki lho apik. Kuwi kaya manut. Kena nggo sangu. Lho, apa kuwi? Aja nggo sangu. Engko tak download. Kuwi aja rono Wis ora usah ning kene. Wak dhewe ketularan Ketularan. gatelen. Bocah model Heeh, lha kowe kena gurem. Lho, bojomu ki lho iso nyanyi apa ora? Lah yo, kok sanuwe bojomu bisu. Heh, yo ngenyek jebolan LC. Waduh lah kok lebar. Wis, Yo jawaku ben terkenal lho apa to sayangku? Ya apa ya? Apa yo? lagu-lagu sing romantis ngono lho. Iya sayang. Germo enggak. Nggih. Dek. Kukune bojoku kaya macan. Bar kena palu dadi ireng. Iki bar tak tambal ngene. Kok aja. Mas, aja ganggu Mas. Bojoku ki lato. Latah Lato tok. karo ngenteni samala kathak kuwi. Iya Lungguh ya Mas, lungguh kene ya Lungguh Mas. kene. Ya. Lungguh. Lungguh. Asam urate krasa. Jompo ya kamu ya? Nah, kamu jompo ya, obatnya habis ya? Heeh. Oh ya maaf ya. Kaya ngantene lho ya. Biarlah anjing Yang- menggonggong. Iki diingkupne titik ngono apa gak kena to yang? Lato aja samar lato. Aja mbok penek malah senep ning kene. Apa kecepet ya, Yan? Ada dipenek nang ngene lho. Aduh. Kaya aku ngene lho yang. Wah, kono enggak ada apa-apa. Lah kene ada. Sumpah ing ati sayang Apa cah nom? tansah sandingan kang kadya mimi mintuna setyeng katresnan. Pujan ko sayang. Menang. Menang kok kowe tak. Ora apa-apa. Rada iki. Dadi ben gak ganggu. Sik Mas, sik. Aduh, apa nih sayang sing sakit sayang? Pilinganku lho, Oh, Dek. ya Allah. Piye to iki? Bojomu ki aja warna menungso. Lho, lha iki apa ora menungso? Jan, bojomu jan ning WC kono lho. Lho, Aku mau wis aja dik engko malah tandone entek ning WC. Wong ngene, hei ngono to. Aja neh kok sampean wong liya. Aku sing bojone dhewe kene yo moro tangan kok. Gak, tapi bojomu gak. Ya jajal to. Terusno lagune. Ya. Sapira Mas? Sumpah ing ati sayang tansah sandingan kang kadya mimi mintuna setyeng katresnan. Embek disungono sok embek. Ya ampun, apik. Kuwi bojo entukan kok kebun binatang kuwi. Tapi bener awakmu. Kenapa? Halo iki. Dah, kandhane kok. Iki nang anggere dicawisi remason karo dhuwit kritik. Wis jalan anggere iso glegek. Kowe ngenyak lho, rumah kamu kuwi. Tenagane cek kaya wong enom nek karo Susi kalah to. Wis matur nuwun ora usah ditawani. Aku tau dibanting ya kok. Ini berdiri lagi.
Pujanku sayang manggih kelanggengan meneh bisa kasembatan anta jatine kasediaan. Masih bersama Musik gini lah dia. Cahya Nusantara. Ada. Sopor, sopor. Wonge gugah singa turu wae. Senenganmu gugah singa turu. Sesuk gue helm ae lho. Apa enek apa ya wangun dagelan eleman ya. Lah ditonyoni. Ya ora apa-apa. Nek mulai sirahku terus empuk. Wis sirah apa jane weteng kok. Tak tok kaya tawon ndas iki. Ayo sontek Mas. Hmm? Sontek. Oh gak usah aku tak suntik dhewe wis. Wis kalah ta we, kalah we. Alah ya ora mungkin to. Nyanyi duet Nyanyi. bareng komben kono tera. Oke? Sayang, Heeh. ini tadi ada permintaan Sido Rondo sayang. Senenganmu, Met. Oh iya ya, sing kuwi ta, bojoku lunga Aduh. maneh. Sido Rondo lho. Manukku nganggur ora dicukur. Alah. Kok terus. Dane lek nyelabang so. Iki opot. Mikir deleh ayo. Tak anu dilu. Aja Aku niki kok- ne. Sido Rondo Iya, pamundutan iki Pak Didi. pamundutan saka Bu Yati, Bu Yati. Semanding Tertak. Oke, Bu Yati, Sido halo. Rondo. Bu Yati halo Met ngarep Met. Oh iya. Oke. Ya Tio. Kok yo Iya. ngerti maksudnya. Gak. Apa napa riyen iki? Oh, Sido Rondo. Ya Allah. Oh. Ya. Halo. Oke. Sida. Lenggarian Mbak Susi, Nggih. Mbak Indah. Mengke gantosan wonten mel ya Pak Didi. Akeh banget. Akeh banget. Iki saka Mas Tul Kiem Mas Gawer ngersake Tombo Kangen Syahdu karo Sumanding. Wih, papat. Tombo Kangen Sadu Sumanding. Iki Saka spesialis. Mak Fatona, bakul kembang ana pasar Gringging, Oke. ngersake Karang Kates. Karang Kates. Mak paton lah. Ya. Nyuwun Kates. Coba saiki nulik siarno. Oke. Oke, langsung kemawon monggo Mbak Nuli. Apa kok iso ngenang ini? Yuk sing menggelegar. Menggelegar ya Iya. nanggap bledek kono kok iso. Iki kok umum. Jo gelem kalah karo Ayo, MC. Mbak Nuli, yuk Cahyo Nuswantara. Ayo pergi tamasya keliling-keliling kota sambil melihat-lihat ramaian yang ada. Saya panggilkan kereta tak berkuda. Beca, sama mama saya dudukkan diri sambil menatap kaki. Melihat dengan asik ke kanan dan ke kiri. Lihat becaku lari, kereta tak berhenti. Beca, tolong hati-hati. Situ tadi assalamualaikum. Ngapunten lho nggih. Ngapunten nembe anu. Alah Ya pinter ampun, suarane. Anjane bekas vokal kadruh yang ngene iki. Iso pas. Ya, cinta. Api sayang. Kangen sama kamu. Aku juga sayang. Alah lama tak Lama kita jumpa. gak jumpa. Mosok karo Cak Komet suwi to gak ketemu Lama dah. banget lu saya nggak jumpa kamu. Ya Allah, mesrane. Mas ra untu mumpuk. Piye wong jute demek-demekan pipi ngene lho. Kuwi rak sing pipi irung atau kletek. Ben ketok mancung, Met. Mancung. Nek udan malah Lho kuwi Pancen yo irunge koyo talang kok. tapi ndak Enggak apa-apa. apa. Tadi kamu ngapain sama Susi? Lah itu kan apa bercanda? Ah, bohong kamu bohong. Tadi kamu sama Susi ngapain? Ndak bercanda kan apa ya ilmu Oh, panggung. bohong. Ya ampun, mesrane Gusti. Mas ra untu mau. Maksudnya gandeng. Mang, siapa sih nyuruh Susi? Ndak, itu Susi kan sama Mas Yan, Mbak Indah juga sama Mas Yan. Gitu. Aku kan cuma sama kamu Alah sayang. ora no. Coba C Mas C. Arep nyanyi cece apa? Andai kau tahu. Kau tahu. Kapan tiba waktumu. Lagune kok medeni ngono kok. Loh, Dek Weh, kaya ndongakno aku to kowe. Loh, gak, Dek kok ya Jawa ya. Lah ancen iki ora gibas kok. Pedhos, Pak. Ora. C. Saya Mas.
Andai kau tahu aku mencintaimu. Tolong Ian. Gak apa-apa wis ta ngene. Di dalam hatiku telah terukir Cukup sayang, cukup. Suaramu sungguh-sungguh masuk ke dalam hatiku. Aku takut kering di badan, takkan luntur sayang. Ora kuwi. Gak ta? Aku ngombe. Presidenku sing soleh kahi ya nulik iki. Niki. Wis sepurane suaraku entek. Weton pondok. Mang aku isuk ning pondok Mas. Ngaji sampai sore ya. Ya ampun. Lah sing kiraat nek pondok iso apa kek isuk sama aku dikongkon Mas Didik rene. Anu nduk ki nene wis dadi lho budal langsung suaraku penentek Mas. Katam Aku Quran ta. ngaji ikrok 1 sampai Astagfirullahaladzim. sampai katam lho Mas. Sampai sore aku. Ikrok ngaji. siji. Wong gur kowe kok sampai sore nyapo. Lah wong karo bluruk ngene. Lah wong sing modele kaya engkol ngene iki nek rorno. Engkol. Wong engkol untumu kuwi. Sing apik. Karo wong wedok. Nulik iki ya bar umroh lho, Mat. Lho, Lagi mulai umroh. Umroh. Pangapunten. Nggih, Keng Mekah niku. Ora. Lha kuwi. Simpang Lima Gumul. Walah, ya Latihan. Yo ben no. Sing penting gak kotak ya to. Lah penting kotak ya mbok kotak wayang kuwi ndang diubengi kono. Anu aku bendang aman aku nyanyi. Oh iya. Bareng ngono aku arep isi tiro. Apa iso? Arep nyanyi apa? Aku tuh. Aduh. Oh ya ampun. Gak apa-apa. Salera. Enak jarum. Endi? Wangil kok. Wah, lah kok eman men pakune. Lah yo kok ngantek bengkong iki lho. Sikile. Wah, alah. Aku arep nyanyi bareng ngono aku siti rohat. Suaraku kayak ngene iki lho Mas. Yo Gak apa-apa ya? Sinden ki nek wis dong tanggapane mbuacutan ya ngono. Lho pancen ya Ki Didi bisa terus kok. Ya iya, ning ya aja terus maringin aku istirahat. Nak istirahat selawase. Maksudnya bar iki kan aku bubuk ning panggung ngono lho Mas. Bubuk. Bubuk. Iya. Ya. Enten pamunitan semanding ya Mas. Enten. Ana semanding saka Mas Tul Giem. Iya. Kagem warga sido dadi. Suarane serak-serak pasrah ya ora apa-apa. Basah. Oh basah. Gue di PP. Orane panas kok dipemi. Entek tuku. Bareng-bareng bersama cantiknya Indonesia. Cahyo Deswantoro istimewa. Ini wasing tuh waduh. Sinaksan bulan kekancaring ratri Gurit jagat bareng kelawan si hati Natah bunga ngerenggo tresno nyaning sliramu Kenyo manis sesokyaku Ayo deh. Loro lopo tansah gandeng lan siro Lelono wono coba nrajang kodho Angu gemi janji tresno kang mesti nali Nyawiji tekaning mati Sumpah ing ati sayang Bangsa sangkinya Engkatyo mimi mintuno Setyang katresna Pujanku sayang Manggih langgengna Mrepiso kasembatan Angkok jatine kasetya Cahyo Nuswantoro RKO Audio ada Cak Komet Ada dulu insit.
Mas Dokian, Mas Galer, terima kasih. Loro tansah gandeng lan sira lelono wono coba nrajang kota aku gemi janji tresno kang mesti nali Iya. gawe cita kaning pati Yo ngono lho, Dik. Sumpah ngati saya tansah sandingan Angkapyo mimi mintuno setiang katresna Pujaku sayang manggih kasihan Mrepiso kesempatan antuk ning kesedihan yo Sumpah ngati saya Manggen langgenan Angkapyo mimi mintuno setiang katresna Manggen langgenan Mrepiso kesempatan sejati ning kesedihan Yo, yo, yo. Matur suwun ya, Mas. Yori, alon. Silakan sih. Wong kandhani sinden ki nek nerak kucing. Iya. Nabrak kucing ki aja gage dipangan. Oleh ning ngene iki. Tak suarane. kucing kok dipangan kok ya Ya ngene iki lho. Tasik anu apa anu niki lho. tasik ra jelas Iki saka nggih Ibu Ketua Panitia Bu Ani. Bu Ani pripun Ngersake lagu Tak Bisa Tidur. wow Lalu iki saka Pak Kasun, heeh. Nyuwun request lagu Aksara sing nyekar Cak Komet. Aksara kuwi piye Cak Komet? aksara niku lho Ana cara padha ta sawa lho. ora kaya sing sayang ese apa sambar gelap Selawase. ya selawase karo kowe Sing mbok pinangan sing dhisik. monggo tak dapat tidur ki oke Tak dapat aksara tidur. ki oke Keningan sinten ingkang kepareng jumeneng mbak-mbake menika sing dereng Santi ya. Santi. ha yuk Monggo. tasik sesarengan kanan Cahyo Nuswantara wonten Diajeng Ayu Santi. Santi Heeh. Ani Cak Komen. iya Ani Permintaan dari Ibu Ketua Panitia Bu Ani beserta warga situ tadi luar biasa. malam ini ku tak dapat tidur wajahmu menggoda selalu aku ingin memandang wajahmu agar reda rasa rinduku Aku pun begitu tak lelap tidurku sebelum memandang wajahmu. Malam ini ku tak dapat tidur wajahmu menggoda selalu
Patonah. Patonah ki sapa to, Mas? Lah bakul kembang mau. Wahai sayang, tampakkan wajahmu, tiada orang lain tahu. Oh, wahai sayang, jangan kau malu, tiada orang lain tahu. Aku malu pada sang rembulan, ku takut dia mengadu. Malam ini ku tak dapat tidur, wajahmu menggoda selalu. Aku ingin memandang wajahmu agar reda rasa rinduku. Oh yang kembali ya. Terima kasih konco-konco panitia. Matur suwun Bu Ani. Warga Sido Dadi luar biasa. Erasno Profesional Audio. Ya. Wahai sayang, tampakkan wajahmu, tiada orang lain tahu. Oh, wahai sayang, jangan kau malu, tiada orang lain tahu. Ya, Dek. Aku malu pada sang rembulan, ku takut dia mengadu. Malam ini ku tak dapat tidur, wajahmu menggoda selalu. Aku ingin memandang wajahmu agar reda rasa rinduku. Aku pun begitu, tak lelap tidurku, wajahmu menggoda selalu. Malam ini ku tak dapat tidur, wajahmu menggoda selalu. Aku ingin memandang wajahmu agar reda rasa rinduku. Matur Terima kasih. suwun. Matur nuwun pamundutan saka Bu Ani. Sama-sama. Ketua panitia. Sama-sama. Matur sembah nuwun. Oke, sama-sama. Iki lho nyapa sing gremeng dhewe. Terima kasih. Iso geger kaya Roma Rai Rama blas. Iki lho oleh bel teko kancamu lho. Alah, siapa Pak? Masa ora kenal Lho hae iki lho TB lho ning Oh kono iya, wetan. Pak Andi. Jan iso rukun ngene iki. Iso Terima kaya kasih. kaya spion kok sirahe. Iki malah pamundutan saka Aksara. Pak Kasun lho, Aksara. Niki ngeten Mas Didi. Piye? Kersane tambah romantis nggih serasi Cak Komet mengke Aksara kalian Bu Yem. Ayo. Wis ta iso-iso. Bu Yem iki apa-apa iso kok. Kene iki ya Sinom Parijodo.
Iya Masa ta? aksara saged nggih Bu nggih. Aksara iki lagune cah nom-nom anyar-anyar. Penggen kuwi mau lagu ngono tok masa mboten apa? Agak Iso lho, iki lho gak percaya to iki. aksara penek no primping. Wis bening ngono penting ra mangan tanduran ya. Lho, mbok anggap apa mangan Monggo tanduran. sinten ingkang keparing jumeneng sing dereng Pak? Enggak, kalih mboten apa-apa. Niki kalih mawon Sapa sing Mas iso Ahmad. minangkani? Oh, saged, monggo. Indah. Ya Pak Indah ya. Sok indah iki lho ya Mbok. Mbak Susi bantu. Ya sapa? Niki lho sing kene dereng. Mbak dibantu Mbak. Iya, tolong Sapa? dibantu. Pok tolong dibantu Lho, ya. Aduh, sulapan Bobi. Mbak Susi ya. Iya. Oh iya. Kalau enek penggemare. Aku nek gak Mbak Sus mah. Mah, Nah, iya ngono lho pancen ya kremenan tadi. kosok kremenan. Karmenan. Keremesan. Ah, nek gak susi moh nyene. Enek telepon ke siapa Mbak? Alah dari yang lain. Sedang menanti. Ini ki gak pengen sampean banting ngono. Iki ngono. Aku Iki leh. takon, Iki gong lunas. Lho, mbuh aku takon gak pengen lah kok dibanting to. Gak apa-apa kok tak ijeli. Yan kaplok. Prok tenan Met. Syukur. Semak prok. Kamu. Gak boleh. Gak boleh. Itu harus keras lagi. Boyo genten kono. Enggak. Latahe milih ode. Iki kumpul prok. Suarane renyah. Suarane jan koyo tribel tok lho. Tribel. Anu jenengan kalih Mbak Susi dereng nate ngeten mboten? Oh. Dereng. Mbok sekali-kali. Lho, Lapo? Apa? Lapo? Wah kadung tak panjeri kok. Kok mbok panjeri. Waduh ra kena piye to iki? Wis Mas remuk dagelan dam bayar 75 remuk ndase kok kene kok. Lah ya 200 kok nyonol. Sias niku, oke langsung. Ya, Oke. ajal. Met. Siap. Engko tambahi ya. Apa nih? Lho, gue pijet iki. 35. Loro tenan lho. Ora, Maaf acting. Ya, Cak Yono. Pancen nek sebelah kene iki pelano ya suarane lha delek ta. Oh yo mandang ngono lho. Oh iya, Ning mergo asline enak gak mikir asline. lah. Oh iso muni kok. Mbak Muni. sayang maafkan Ya. aku ya sayangku. Ya. Kaplok. Yes. Seneng aku. Seneng. Met. Aku seneng. Besok melakna ya. Mah. Aku gak melek sesuk. Oh sesuk pancen prei ya. Oh iya ya, lali ya. Sesuk selendro. Duh. Pengen kalah neh iki, Cak. Bersama Cahyo di suatu. Wah, aja nyedak rono. Trauma to. Wah, nyonyor tenan iki. Sayang. Kuwi lho. Lah ya sak pira ngono lho. Sak piro, Mas? Napa digantos? Riyin. Gantos ya wis. Oke, kanu ka Wiso. Katresnan sejati Oh, sih kata ya. Mas Jati. Oke. Oke, siap-siap. Ya. Gak apa-apa ya pendukungnya. Ayo toh. ku nek Sayang nih loh. Gak aku wis gak. Wah, aku mbek mbok yem ae aku. Ben aman. Oke. Maaf ya pokoknya Cahyan. Oh, Maaf ya nanti lagi. maaf Bangga. Alah, Ora usah seneng. prok neh. Seneng deh. Lu mana lo? Pak Kasun mobil siaga nyenan siap nih. Nggih napa nggih langsung ambulans to. Nek siagae gak nyeni, dadi nek Mobil jenazah. Ya gak lah. Sehat selalu panjang umur Cak Yana. Amin. Gak boleh. Gak boleh. sayang salah ditapuk emo piye ta? Iki setrem. Iki njaluk dintut. Lah kan di Lampung aku Mah. najis. Oh, ala gayamu. Potonganmu ya. Cak. Kamu yang sakit Oh, mana Mas saya? Yoto. Yang Kenapa? Yono. Kakinya. Ya kan, kelepan wedi kan. Ini sudah gak pedinya.
Enggak apa-apa, enggak apa-apa. Sakit nak, alah. Ayo berdiri ya. Ayo berdiri, Mat. Ayo berdiri. Mek op. Mas, wes mas. Lah iki lara tenan su. Lah ora, yo ngono kuwi. Patakmu. Iki lara tenan. Dine tak tambani. Mana? Wis arep kepruk. Ora, tak tambani ngene. Dik. Saka bokong te bocah iki. Yan kene yan rene. Enggak. Ayo. Aduh, ya Allah, maaf. Ada Susi cantiknya Indonesia. Ada Cak Komet juga Cak Yono. Maaf ya Cak Yono. Ah, kok Gila, terus. Hari ngomong. Terus. Mas Yan, nyanyi ya. Ayo kita berdiri. Sampeane lho. Gantian. Janji tresno disakseni. Lintang-lintang ing tengahing wengi. Kang nandhang asmara Gusti kula paringa usada. Rembulan ing wayah wengi nambahi kakasing ati iki. Pujan atine ngendi donga manis kang tak anti-anti. Yo. Mas Yan. Ora ini. Tadi dulu. Ayo deh. Wong bagus saja sia nelasa. Aku teko gedon tresno. Lengan asmara gawe sewu rasa. Nambani ati kuciwa. Akan masa hatimu. Aku sadar atine ku bisa ketemu. Sasna suci manggil rahayu. Goyang kembali. Janji tresno disakseni. Lintang ing tengahing wengi. Gusti nandhang asmara Gusti kula paringa usada. Rembulan ing wayah wengi nambahi
Ayo Dek. Wong bagus aja sirane lamesa. Yo ngono. Aku teko gendong tresno. Melok prawe, hei. Gawe sewu rasa nambani ati jiwa. Akas tantremno atimu. Aku sadar nganti sliramu kepisah kadamu. Tresno suci manggiya rahayu. Tresno suci manggiya Iki ana sing titip salam. Nggih. Saka Mas Joko Bratasena ing Kepung menyimak matur sembah nuwun. Sinambi karo ngudeg wedang. Iki uga matur sembah nuwun. Iki Mas Rais Fijanarko saka Klaten matur sembah nuwun. Uga nyimak wengi iki. Coba saiki digarap tayupan ben berbeda nuansane ya. Niki ngeten Bapak Kasun kersane minggah mriki. Lho, Bu, Bapak Kasun kersa tindak panggung. Nggih, nggih, kalau wau pamundhutane ngoten. Oh ngono. Monggo Pak Kasun. Teng pundi ini? Lho, pun kondur. Oh, dereng. Ditayupne. Ditayupke ben nuansane berganti. Heeh. Pamundhutan saka Mak Fatonah ngersake Karang Kates. Iki gak adikku Wiwin. Heeh. Oke, Ya, yo Mbak Wiwit. Tayub cara Cahya Nuswantara. Ya, ya, Cah. Cahya Nuswantara yuk. Karang tetes bendungan wewengkon Malang. Kinclong banyune gugah kenangan. Saben liwat tumuju ing brang wetan. Loh tumetes atiku teratapan. Lenggah jejer son alus alus rek mane koran lawas minangka dadi kasure. Catur nitro laras tembang asmara.
Bendungan wewengkon Malang kinclong-kinclong banyu ning gugah kenangan saben liwat tumuju ing breng wetan loh tumetes atiku halus rek maning koran lawas minung kote tigang sure catur nitro nglaras tembang asmara sumilire angin gugah rasa mbok yo eling karang kates ning saiki kowe ora ngrewes karang kates ninggal tresno aku kowe nate sumpah prasetyo ilang tos pro saiki ana ing ngendi tanpa pamit teko nyulayani janji swara ati mung tansah tak enteni karang kates ninggal tresno kang sejati. Yo dikek artis yo, Mas Komet yo. Al artis jumeneng kabeh ya sindene. Heeh. Pak. Al artis Cahyo Yuswantoro. Tombo kangen yuk.